warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan malih wonten ing pasinaon basa Jawa. Pripun kabare? Muga-muga tetep sehat lan semangat sinau basa Jawa. Ing dina iki awake dhewe arep sinau ngenani teks laporan hasil observasi. Kompetensi dasaripun inggih menika memahami teks hasil observasi dalam bentuk laporan lan menyusun teks hasil observasi dalam bentuk laporan. Apa to teks laporan hasil observasi kuwi? Teks laporan hasil observasi yaiku teks sing isine ngenani laporan sawise nindakake pengamatan utawa percobaan. Nah, struktur laporan teks hasil observasi iku diperang dadi telu, yaiku definisi umum, deskripsi bagian lan deskripsi manfaat. Nah, sing diarani definisi umum yaiku utawa sing diarani identifikasi minangka perangan utawa bagian sing nerangake titikan utawa biasane diarani ciri-ciri barang, tondo lan sapanunggalane. Yaiku dadi definisi umum ku nyritakake apa sih sing dadi intine. Nah, iku mau dene deskripsi bagian klasifikasi yaiku perangan sing milah-milah manut jenis utawa kelompoke utawa perangan sing nerangake gegambaran sing luwih rinci. Dadi nerangake luwih rinci saka objek sing diceritakake ing definisi umum mau. Dadi dipilah-pilah dikelompokake kanthi luwih rinci. Sing katelu wonten malih yaiku deskripsi manfaat utawa kagunan atau kegunaan, yaiku perangan sing mujudake simpulan utawa dudutan saka hasil observasi. Dudutan yaiku kesimpulane. Dadi ing deskripsi manfaat iku neritakake kesimpulan uga manfaat saka laporan hasil observasi sing wis ditindakake. Nah, ing kene wonten tuladhane teks laporan hasil observasi. Wonten padha kapisan, paragraf kapisan gegeran bab pawarta mbedhose gas LPG. Nah, iki sakteruse ing kaca siji iki isih ukara pengantar. Padha ing keloro gagasan kreatif sing bakal diaturake iki mbok menawa bisa dadi solusi alternatif. Iki uga isih ukara pengantaripun. Nah, dene mancik utawa mlebu ing padha katelu, paragraf ketelu. Ing tangane priya saka Karanganyar iki proses produksi biogas digawe luwih prasaja, gampang lan murah, nanging tetep efektif nalika digunakake. Kanthi inovasi lan eksperimen bola-bali ngasilake mesin prasaja kanggo ngolah sampah gas sing efektif lan ramah lingkungan. Senajan mung lagi skala omahan, nanging ide kreatif iki uga bisa dadi peluang usaha kang menarik. Mesin iki dijenengi Albakos, singkatan saka alat biogas konsumsi sampah. Nah, ing kene iki wis mlebu definisi umum. Dadi kalebu ing definisi umum. Banjur ing ngisore padha kepapat utawa paragraf kepapat sawisa nemtokake mesin ciptaane kuwi, pria iki uga mbuka pelatihan dan terus iki kalebu deskripsi bagian. Dadi nerangake luwih rinci saka deskripsi umum mau. Dadi nerangake luwih rinci saka mesin Albakos iku kepriye sih. Terus ana maneh ing ngisore iku sistem kerjae. Nah, iku isih kalebu ciri-ciri saka mesin Albakos. Dadi iki mau isih kalebu ing deskripsi bagian.
Lah banjur ing padha ngisor iku miturut dheweke kanggo bandingake menawa masak sak liter banyu tekan mateng dibutuhake watara 7 menit nganggo gas LPG. Nanging nganggo gas kompor Al-Bakos iki mung butuh 4 menit supaya banyune mateng. Nah, iki nerangake ngenani manfaat lan uga kesimpulan saka teks kasebut. Ing padha sing terakhir malah ora mung kuwi, saka ruang jaba utawa sakupenge kompres utawa pengadem sing isi banyu mau bisa dihasilake zat cair ireng arane fenol. Nah, iki minangka deskripsi manfaat. Cukup samene, muga-muga apa sing disanaoni iki manfaat lan migunani kanggo bocah kabeh. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.